Sampeyan nyuwun selawat napa to? Selawat santri. Oh, santri pekok. Jabang baik kok pekok. Sampeyan yo tak krungu to, Nduk. Astagfirullahaladzim. Sampeyan roh gak sing diarani santri pekok ki sing piye? Gak roh. Wis pokoke pekok ngono ya. Wis ngene, tak bocori iki ora bolo dhewe nek gak bolo gendeng ora tak kabari iki. Wong gelem ngaji, gelem mondok kae kene diarani santri. Kok santri pekok? Mergo santri kuwi tak dime hormate munduk-munduke ndelosor-ndelosore muk nang ngarepe guru-gurune tok, nang ngarepe wong tuane padha ora duwe duga. Iki lho diarani santri. Omplung suluk-suluk ndok iki mah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya wis selawatan ya selawatan. Sampeyan nyuwun selawat napa to? Selawat santri. Oh, santri pekok. Jabang baik kok pekok. Santri kok santri? Sampeyan yo tak krungu to, Nduk. Astagfirullahaladzim. Judulnya apa mau? Iya aja ngono to, Nduk. Ora apik. Sampeyan roh gak sing diarani santri pekok ki sing piye? Gak roh. Wis pokoke pekok ngono ya. Wis ngene, tak bocori iki ora bolo dhewe nek gak bolo gendeng ora tak kabari iki. Ngene lho, Nduk. Sing diarani santri pekok, santri iki kan bocah sing nyantri nggane Mbah Kia, sing mondok nenggane Mbah Kia. Wis genah to? Wong gelem ngaji, gelem mondok kae kene diarani santri. Kok santri pekok? Mergo santri kuwi tak dime hormate munduk-munduke ndelosor-ndelosore muk nang ngarepe guru-gurune tok, nang ngarepe wong tuane padha ora duwe duga. Iki lho diarani santri. Wis genah? Nek sampean pengen krungu lagune santri. Heeh. Gak, Nduk, aku menghormati. Akhirnya kita ganti santri pondok. Apa, Nduk? Santri pondok menggugah atine wong tuwa, muga-muga wong megendeng gelem. Heh. Aku arep muni megendeng nyapa wong aku dhewe sing ngene kok. Aku ngejak wong tuwa santri-santri mbe gendeng supaya gelem budhalne anake nang pon. Ayo wong tuwa. Iki lho sire ya. Budhalno anakmu nang pon. Do tak wacane sik sangonono klambi sarung lan songko. Lho genah ora? Mergo agama iku ilmu sing pokok, ambre uripe besok ora menggak menggo. Lho genah ora? Tak uru isik, engko bendi nyanyi ini kiri e. Pondok iku, lah gila ya. Didi ilmu agomo. Genah toh? Ben anakmu dadi bocah kang utomo. Isondungakno marang wong tuwa. Luweh-luweh nalika wong tuwa sedo. Halo. Lho, sik urung repe kok. Lho kan nenek repe to, Kingku? Halo. Iki genten bocahe santrine mondo sing tenan ben awak duwe iman.
nendang, terus no mas, terus no. Kebruk sandal bisa nenggo. Raimu raro ben, aku lagi genah niki mau. Dadi mbiyahmu kuwi. Wis mbuh terserah kono, ndang wis ono atas ono. Yen ngono, hooh. Go selamat bareng nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Bidawabi bulkilahi. Ayo
Lalu ala Nabi Muhammad salam. Jamu sepakat kumpak setelan jam songo terus mana ya? Joleh muda ya dulu ya. Wis gak bobo. Salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Diling-iling apa mau nduk? Aja awake dhewe mati-mati nek durung rangkul lan karo Gusti. Lho carane ngrangkul ya carane ngrangkul Allah ya napa Gus? Berarti enek cara ya napa carane atimu langgeng nonggonmu zikir nengersani Gusti ngelanggeng ne atine zikir nyebut asmone Allah ojo neng lisan ning sing zikir atine ngerang nggih napa mboten nek ngerangkul berarti kan gondelane do. Nek gandeng berarti karo ta nggih napa mboten. Lah sampean sak suwene iki gandeng apa ngrangkul? Sampean karo Allah selama ini sak suwene iki sampean gandeng apa ngrangkul? Alah aja ngapusi kowe, Ton. Halo. Paling sampean iki sik gandeng durung ngrang. Nek ngrangkul berarti Allah sak wayah-wayah enek ning jero atimu. Setiap saat atimu dikir langgeng anane Allah, ning nek sampean gandeng, sampean eling Allah, emoten Allah, nalikane sampean pas wayah sholat, wayah wiritan, wayah yasinan, wayah tahlilan, mulih teko langgar masjid musola yasin tahlil, Allah wis mbok lalekne. Ya ta? Ya boga berarti si enggan durung ngerang mulakno mulai bengiki sak terusnya belajar ngerangkul Gusti tegese napa Gus belajar ngelanggeng ni zikir sing ono neng atine awake dhewe ben napa Gus besok matine ben husnul khatimah pengen suul elek apa apik. Elek apa apik? Nek elek berarti ya mati ning tidak ada nilai zikir ning ngersani Gusti Allah. Paham nggih? Paham nggih? Ya napa carane Gus? Wis belajar saiso-isone langgar masjid, alhamdulillah tak sawang senajan to tak kira wis ora nek desa neh lho nduk. Lah nyelo wempit rene lho nduk. Bisa mlebu ya Allah, langgar ya apik, masjid ya apik, ning aku mau maghriban nang kono karo bocah-bocah. Aku njaluk tulung jamaahe ditambahi ya nduk ya. Halo.
ngelanggeng nek sampean pingin makmur uripmu nenggane megendeng, nek sampean uripmu pingin makmur ekonomimu makmur, makmurno masjid, makmurno musola, ben uripmu dimakmur nek karo Gusti. Sing cedhek masjid awak kok loro-loronen, awak gering-geringen. Istiqomah kowe ngepel masjid, nyapu-nyapu masjid, rasakno dhewe penyakitmu nek ilang minggat. Sing awake loro-loronen kuwi nduk. Halo. Wis nek sore ndang nyandak sapu, nyandak pel, langgar masjid istiqomah karo ndonga, insyaallah minggat penyakitmu teko warasi alhamdulillah. Lho niku lho nduk, niki nyoto nduk, ora kok tembung jarene. Mulakno nek saged ayo sampai segitunya Allah memakmurkan. Mulakno nek wong megendeng pengen rezekine makmur, ekonomine makmur, kuncine siji makmurno masjid lan musola, makmurno majelis zikir, majelis taklim, majelis yasin, majelis tiba, majelis selawat, itu upaya-upayane dhewe. Sampean pengen dimakmurne karo Gusti Allah. Yang mampu memberikan kemakmuran hanyalah Allah. Sing iso maringi cukup sandang pangan rezekine awake dhewe nang Gusti Allah kabeh. Mulakno aja pisan-pisan uripmu mbok gawe muspro tanpa guna. Aja sampe naudzubillahimin urip nenggane masyarakat sing guyub sing rukun wis ora sah betak-betakne sugih marat ayu elek jabat rakyat wis ora. Jenenge guyub rukun tidak pernah mengenal kasta. Diarani wong ayu mergo pancen sing mbok sanding wong elek. Diarani wong gandeng mergo ene sing elek. Diarani sugih mergo enek ya sing larat. Diarani melarat mergo enek sing sugih. Nggih napa mboten? Dadi sugih, melarat, ayu, elek itu memang bedane nang kono wujud tandha adile Gusti Allah. Nek kabeh digawe elek jelas ora mungkin. Kabeh digawe ayu ya ora mungkin. Kabeh digawe lanang Allah gak adil. Mulane anane lanang wedok ayu elek sugih melarat iku wis dadi isen-isenin donya dengan perbedaan yang ada. Jangan dijadikan ini bahan untuk golek beneri dhewe. Mulane uripa sing ru ora sah bedak-bedak niki salat gak salat, gelem ngaji gak gelem ngaji, melok yasinan gak melok yasinan wis ora jamane nggih. Neng ngarepe Allah jur mongso suci apik kemresik percuma tanpa guna ya nduk. Ngojo karo tangga isinmu eker tok ae, karo tangga isinmu gegeran tok ae. Dulurmu sing cedhek kuwi lho duduk mbakyumu masmu seneng Surabaya. Ning tanggamu kuwi lho dulurmu cedhek, nggih napa mboten? Enek apa-apane mudiarmu ora mungkin dulurmu sing adoh sing teko. Ora urung sing repot ya tong. Nggih napa mboten? Nek terus karo tangga ora aruh, karo tangga ora gelem sapa sinapa. Lah terus sampean urip ning gane begendeng kuwi arep dadi apa? Apa nek arep mati budal dhewe ning kuburan? Heh? Apa yang ngono? Apa nek sampean duwe gawe arep ora enek sing rewang? Apa ngono sing mbok karepne? Aja nduk, waqtasimu bihablillahi jami'a wala tafarruqu. Tetap berpegang teguhlah kalian kepada tali Allah. Awak dhewe Islam, Islam ki sedulur, diarani rukun. Rukun. Islam. Rukun Islam. Halo, diarani rukun berarti wong Islam padha islame sing kongkon. Lah nek Islam padha islame wis ora gelem rukun, lha terus piye? Diarani rukun Islam. Sadurunge kowe nglakoni rukun Islam 5, rukuna dhisik awakmu, lahir batin sing rukun karo tangga sing rukun. Lung sampean karo awakmu dhewe rasa rukun lho nduk. Sampean iki lho karo awakmu dhewe urung sorikun. Lahir batinmu urung rukun, jiwa ragamu urung rukun, jasmani rohanimu durung rukun. Apa meneh karo tong? Nggih napa mboten? Sik to gendeng iki jane maksude piye to? Ngene lho nduk. Awake dhewe belajar ngrukune lahir, jiwa, jasmani,
tegese rukun iku dadekno siji. Nek lahirmu salat, batinmu yo jaen. Nek rogomu salat, jiwamu yo jaen. Iki berarti rukun lahir. Lah ora sing salatmu rogone tok e batine sik melayang. Nggih napa mboten? Sing salatmu lahir tok, batine tibake sik do. Nggih napa mboten? Sing salat rogone tok, jiwane sik kelingan sawah, kelingan ngarit, kelingan pemeyan, kelingan pasar, kelingan toko. Halo? Ora mungkin tak keplak. Halo? Nggih napa mboten? Lah ngaweke dhewe lho wis ora iso rukun lahir batine dhewe gak rukun. Sing nang masjid muk lahirmu tok, atine tibake nang omah. Sing nang masjid tibake muk rogone tok, jiwane tibake sik nang omah, urung iso rukun. Mulakno rukun Islam. Rukun Islam ki sakjane minangka pangiling-ngilingi dhewe berarti wong Islam karo wong Islam kudu ya sing ru. Lah saiki ora nduk Islam padha Islam geger karepe dhewe-dhewe kok. NU padha NU geger dhewe-dhewe. Nggih mboten? Masjid kene karo masjid kono gak akur, jamaah kene karo jamaah kono ora iso akur. Lha iki lho padha-padha Islam, padha-padha NU-ne mulakno nderek kiai, nderek ulama. Kiai ulama kuwi sing iso gawe pepadange dhewe. Langgar nek ora nek kiai ne ora nek sing imami, masjid ora nek kiai ora nek sing imami. Jamaah ora nek kiai ne ulama ya ora nek sing. Ya apa gak? Nggih napa mboten? Mulakno ayo awake dhewe sing rukun, wis ora sah lok-lokan, ora sah bedudut, ora sah bedak-bedakne. Rukuno lahir batin. Aja mu apik karo tangga laire tok, batine intel-intel sik lara. Nggih napa mboten? Kok ya geleman dadi wong munafik munaroh. Halo. Munafik iki sampeyan apike karo tangga mbok lambene tok, atine tetep pek. Ya apa ora? Atine tetep mang. Alah, alah, megendeng kok. Wong kene ya enek to. Alah, ora trimo enek kathah umbyukan. Nggih napa mboten? Ayo baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Desa mu adem, ayem, tentrem, Kerto Raharjo. Salah satu kiat resepnya masyarakat guyub ru. Wis ngono, Allah nyawang wong rukun ki seneng. Nduk. Sepurane yen aku wis ora ndiroso percaya karo awakmu ya nduk ya. Aku tak ndelok jamku dhewe ya nduk ya. Muga-muga sik tetep jam 09.00 kaya jammu ngono ya. Iya iya ya Allah. Ngomong iki kae. Neng neng. Loh. Kaget. Kenapa kamu jondel? Ya sing kaget aku to mestine nduk. Ya Allah, ora krasa ya nduk. Sik tetep jam 09.00 iki ya nggonku nduk. Heeh, ning punjule meh 2 jam iki yo. Eh? Ya, ya Allah, muga-muga wong semene mbane ora enek sing blet nguyuh ya nduk ya. Heeh. Nek nyatane ya ora enek sing ngadeg belas e. Berarti kan ya ora enek sing blet. Allahumma kuat ngempet ngene ya nduk ya. Alhamdulillah. Wis 2 jam lakune gendeng. Halo. Kenapa kamu mengguyu? Diterus nih nduk. Padahal wis 2 jam iki. Los ya. Oke, sampean biasane ngrungokne pengajian pirang jam to, nduk? Heh. 3 jam iki. Oh. Nek rata-rata leres, rata-rata sampe ngrungokne pengajian iki mok sak jam. Nggih napa mboten? Pokoke ngene lho, nduk. Nekani iki ngene nek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung inti, wah iku berarti sediluk nduk. Ini assalamualaikum, salame wakeh, oh berarti ngijeni iki nduk. Ciri-cirine ngono, anggar mudun langsung wer ngono kae berarti wis neng kono selak dinteni wong ngene nduk. Wis ngono kuwi ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Wis paham ya nduk ya, wong urip aja gedekne sambate ning ayo gedekne syukure. Urip mbok dolono sambat mbok ya duwe rasa isin, ojo duwe rasa isin bendina sambat nyatane ya iso nempur.
bendino sambat nyatane tuku pulsa yo sik iso, bendino sambat tuku bensin yo sik kelar. Kok ora duwe izin urip mosok mbok lakoni karo sambat tok ae. Nggih napa mboten? Lah terus nek kowe sambat tok syukurmu lho sok kapan? Nggih napa mboten? Wis tok gedhe cilik akeh saiki iki lho nduk, Allah wis ngerti takrane awake dhewe. Ukuranmu ki dudu dhuwurmu jongor wengko. Glundung wengko. Nek sampean pengen ngukur rasa syukurmu, ukuran syukurmu ku nyawang sing nang ngisormu. Ojo nyawang sing nang dhuwur. Ngene. Halo. Jajal ngene ae. Engke nenek jurang ngeglundung jongor lah ya bengep kabeh kowe ngene apa mboten? Nek syukurmu kuwi ukuranmu syukur nyawang sing nang ngisormu ya Allah to Pak. Pak rumangsane awake dhewe iki urip kaya ngene susahe tibake enek sing luweh. Nggih napa mboten? Walah Pak awake dhewe iki kaya dhuwit yo pas-pasan tibake sak ngisore dhewe lho Pak enek sing luweh nem. Mulakno nyawang ngisor aja nyawang dhuwur engko syukurmu bakal tuku. Kul nek kowe nyawang dhuwur isine sampean muk kurang nek wis kurang niki diarani napa dawa angen-angene nggih napa mboten wong jenenge angen-angen ki dawa tanpa winates to nggih napa mboten mulakno belajar syukur panen dikai semene yo alhamdulillah dikai apik yo alhamdulillah. Wes ta landuk, syukur-syukur tambah-tambah ora enek critane. Wong syukur kok bakale diseretne rezekine ora. Dina iki panene elek syukur ana, sapa ruh taun ngarep dadine oleh luweh. Nggih napa mboten? Sing luweh akeh panene dina iki apik, dina iki ya aja bungah banget-banget. Menawa sesuk awake dhewe genten nang ngisor, Pak, wong arane bane munyer ya nduk ya. Ora nek bandeng ngisor terus, ya ora nek bandeng dhuwur terus, kecuali bane gembos, Nduk. Nggih napa mboten? Bane gembos bosok. Dikompo ora mumbul-mumbul. Iki sing bahaya. Teng yakino wong nyatane enek isuk ya ana. Nggih napa mboten? Berarti kan gak ana langgenge to Nduk ngalam donya. Susahmu sepiro suwene to Nduk, ora bakalan Allah gawe susah. Bunga sepiro suwene to Nduk, ora mungkin sak suwene digawe bu. Bunga sugih yang nuko Gus, saiki sing mbok sawang. Engko jelalah tibu anake terus kere ra duwe apa-apa. Halo, nggih napa mboten? Melarat Gus dina iki, enjelalah sugih dikekne anake awake dhewe. Awake dhewe ora iso ngrasakne sementing anak turune dhewe lak ya melok ngrasakne to Nduk. Nggih napa mboten? Mulakno gedhekno syukure aja gedhekne sambate. Syukur, syukur, syukur sampai lali sambatmu. Alhamdulillah. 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 Iku jenenge wong su, panen apik yo alhamdulillah, panen elek yo alhamdulillah. Kok alhamdulillah? Iya, mergo sak ngisorku enek sing luweh. Lho, nggih napa mboten? Lah ya ukurane syukur ngono ya, Nduk. Nduk. Diajeng begendeng. Yen aku nyawang pasurnya mulir kadya kembang seger mari disirami lho, Nduk. Njur ngantukmu kapan to, nggih? Halo. Kok sik kabeh padha jenggelek lan melek kabeh. Aduh ya Allah. Iki diterusne ta? Diterusne. Ya Allah, sampai jam pira to nggih iki engko matuke? Nek wis ngene, iki engko tak imbui setengah jam ngono ya. Berarti rong jam setengah. Jane rong jam ki ya wis suwi lho, Nduk. Anane sampean rong jam kok ora krasa. Mergo awakmu sen. Nggih napa mboten? Niatmu tenan, tenanan. Lah nek wong ora seneng ki masuk sedhiluk ketokane kok su.
suwe ngene apa mboten? Kekaruane nek suwe kae ya suwe tenan. Enten contoh enek. Napa Gus? Urusan karo Gusti Allah nalika salat jamaah. Halo? Allahu akbar. Iki nek takbir ngene iki mesti suwe iki kok. Mbok batin ora? Iku nek suwi ya suwi tenan, Nduk. Ngene apa mboten? Mergo napa? Sampeyan gersula, sampeyan grundel. Ngene apa mboten? Bismillahirrahmanirrahim. Lho ya to. Bismillah ya to. Ngene apa mboten? Halah-halah, kuwi nek suwi ya suwi tenan. Nek sampeyan seneng, insyaallah ora enek tembung su. Mula no sampean seneng nunggoni gendeng rong jam. Aku meh dobol dok. Halo. Anane sampean gak kroso mergosen. Mula no sampean sholat sing seneng. Dikir sing seneng. Ngaji sing seneng. Nek wis kabeh mbok lakoni karono ati sing seneng. Ora nek tembung ngersula. Ora nek tembung su. Suwe. Mergo nopo atine sen. Buat apa? Buat apa susah itu? Jane ya roh kowe. Ning nyapa uripmu kok mbok gawe susah. Halo. Ora duwe dhuwit. Susah anak nakal. Susah anak nakal. Bojo nakal. Panen elek. Dagangan sepi. Susahmu rata-rata nek urusane donya tok ya Kang. Ning kowe tau susah urusane Gusti Allah? Belas, Nduk. Ora salat ya ora rumangsa. Nggih napa mboten? Ora tau melok pengajian ya ora rumangsa. Nggih napa mboten? Ora melok Yasin tahlil jamaah ya ora rumangsa. Ning nek panenmu elek. Anakmu nakal. Lah terus susahmu karo Gusti Allah kuwi sok kapan? Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Susah nek awakmu durung iso nglakoni istiqomah salat, susah nek urung iso ngaji, urung iso zikir, urung iso tahajud, susah. Susah urusan Allah nang alam donya. Aku yakin harapan untuk menjalankan ada ning nek sampean wis ora duwe rumangsa susah urusane Allah. Besok nang akhirat dicek-cek nduk. Syukur we. Timbek-bek nduk. Rasakno we. Halo. Ayo percaya apa gak? Swarga neraka kae papan panggonan enak karo ora? Nggih napa mboten? Aja meneh swarga neraka pungkasaning perjalanan spirituale wong-wong sing pengen gayuh swarga nduk. Neng kuburan dia lho Nduk, kuburmu ki iso dadi papan panggonan penak, ya iso dadi papan panggonan ora. Nggih napa mboten? Papan panggonan kubur sing ora penak berarti neng kubur kuwe disik. Sing nyiksa sapa? Sing banter sing nyiksa sapa? Nek malaikat nyiksa awakmu laporno gendeng Nduk, tak labrake malaikat. Kurang ngajar kowe malaikat. Halo. Hai malaikat nyiksa awakmu apa kurang gawean apa piye? Halo. Kenapa kamu mengkambing hitamkan malaikat? Kurang gawean apa piye malaikat? Sing disiksake wong elek apa wong apik? Jawaban? Lah sing nglakoni elek apik kuwi sapa? Berarti sing nyiksa sapa? Lah iya nyapa nyalahne malaikat. Lah nek sampean apik kira-kira digebuki apa gak? Disiksa apa gak? Iki lho Nduk dadekno pengangen-angenmu. Awas mendapatkan siksa di kubur sing nyiksa sapa? Malaikat. Wah, goclok iki. Malaikat ki ora nyiksa. Anane malaikat nyiksa sing kebacut sampeyan. Mergo tanduranmu ning alam donya elek, mulakno digebuki, disiksa, diiles-iles, didek-idek. Aku ya nyawang syukur kowe. Nggih napa mboten? Nek sampean dadi wong apik gak mungkin disiksa.
nikmat sing sampean rasakne mulakno e menawa awake dhewe ngurip wong tuwa ibadah durung sampurna durung iso istiqomah celenganmu ndang lebokno sapa sing dadekne celengan dudu bondo donya muning anakmu mulakno budhalno nang pon sinau nang ilmu aga menawa besok kowe kejet-kejet sampean digebuki bengep e menawa anakmu sing iso patekah yasin tahlil ngirim donga nang sampean menawa iso nyuda siksane awake dhewe nang alamku mulakno luweh-luweh nalika wong tuwa sedo nggih napa mboten. Lho kuwi lho nduk, mulakno bagune awake dhewe ayo. Le, nduk, bapak ngibadah yo ngene iki le, isuk awan kerja mergo yo golekna awakmu kanggo sekolahmu. Karena kalane ngibadahe bapak keder, ana kalane ngibadahe bapak urung iso nglakoni, awakmu salat sing sregep yo nak, ngaji sing sregep yo nak, iki wong tuwa beneh. Wis pake salat ora patek, mboke salat ora patek, anake ora kenal langgar lan masjid. Remuk pindho kowe besok nduk. Wis. Ora percaya buktikan. Saben Sik to ya Allah. Nada niki diratakne ngono lho. Kok ngene iki lho. Nadane dira soli si bener apa gak iki mas cocok ulah ora kula soli wasalim ta iman iki bener apa gak bener apa nih? Ayo jajan, tunggu nih, bismillah. Ben kelingan kabeh. Ngen-ngenen kinggo. Hei! Nah gitu loh. Salli wa sallim ta iman ya Allah salli wa sallim ta sedaya iman alhamada wal ali wal ashab saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo jaluk donga wacan Quran najan sakalimat lamun ora mbok kirimi banjur nangis brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sali salimna bayang noger sadar oleh sadar do salimna iman wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada duh kebacut tenan ngger
anak turunku kowe ora wirang gelem ngentekne warisanku lamun aku bisa balik nang alam dunia bakal tak ringkesi dunyaku sing isi ono salim wasalim kaya ngono sambatin do kaya ngono sorone nang kubur nak wasalim iman wal ali wal ashab iman wadawada wal ali wal ashab iman wadawada sallu ala nabi Muhammad saben malam ahli kubur mulih nang mula nonek sampean ngelingi cilikane awake dhewe angger malam Jumat aku mlebu nang sentong kok mbahku mesti cepak sajen yo enek kembang sak banyune enek sego sak kepel sak rokok udute enek kopi wedangi ngene mboten aku njur teko mbah enek apa malam Jumat kok eling ger mbah-mbahmu leluhurmu kuwi mulih nggih napa mboten mulih mbah mulih ora pengen nyeruput kopine ora le ora pengen ngudut ora mok pengen ngaweruhi sapa tu anak turunku sing biyen tak lairne tak gedhekne tak sekolahne tak tinggali bondo lan donya nalika aku wis mati sing sik gelem ndongak niki sapa eruh polahe anak putu mula no nek malam Jumat otok dadu main hai lerenole halo buka yasin moco pateka pak bokmu buyut leluhurmu kirimono dungo lamonora dikirimi banjur nangis brebes mili ngini kilo gek-gek sing ngalami kaya ngini kim besok sampeyan syukur gue halo gek-gek sing ngalami kaya ngene iki besok awakmu nduk naudzubillah min bali mangku tangan nelongso apa ora sedih napa mboten sing darep-arep apa to nduk jane nggih napa mboten mulakno pentinge wong tua ninggali anak perkara ilmu agama ki yen kene ki anak soleh sing iso ndongakne nalika kowe matang-matang nang kuburan sampean diremuk nang kuburan nek sampean ninggali anak ngerti ilmu agama insyaallah jembar kuburmu padang kubure alhamdulillah ziarah ana makome aja ziarah wali songo tok ae oh celuk iki yo ae makam wali songon dino telung wulan papang wulan sak wulan pisan budal kuburane pak boe atau diparani halo barokah gus barokah dengkul mamblek ya wah wali songo ra butuh dongamu nduk le wali songo ra butuh dongamu sing butuh donga kuwi pak mbokmu sing matang-matang nang kuburan kalo wis kurang nemen piye to gendeng nek ngomong nggih napa mboten wali songo ra butuh dongamu wali punya jasa syiar Islam bener nggih napa mboten awakmu minangka rasa matur suwene berkat perjuangan wali songo Islam dukul ning tanah Jawa sampean ziarah boleh ning aja budal-budal ziarah nek kowe durung istiqomah ziarah nang kuburane pak mbokmu sing lairne kowe wis genah ora nggih wali songo kurang patang wulan geger gidro bingung nek daftar giliran budal duit ra gablek BPKB sertifikat gadek nek walah tuntun belani sopo
silahkan kau berangkat dulurku Mbegendeng, Budhalo Wali Limo Wali Songo, ning wali tanpa gelar wujude wong tuamu dhewe sing matang-matang dengap-dengap ngampreh murih dungane anak-anak kok kocluk kabeh piye iki. Akhire saking pegele nduk, selamat mbah-mbah mbiyen kepethuk aku ngono. Kok ora petuk aku sumpah balik tenan nduk. Mbah jenengan jemput di aku arep bali nang alam donya njeng. Nyapa mbah? Arep ngringkesi donyaku sing isih ana. Mbah, balik mawon mah, balik, balik. Lah nyapa to ndeng? Mbah, anak putumu nek kongkon golek ora godat, nek ngentekne donyane sampeyan pinter. Nggih napa mboten? Nesu nduk. Duh. Ke baju tenan ger anak turunku ya boka kowe ora wirang gelem ngentekne lamun aku bisa balik nang alam dunyo bakal tak ringkesi dunyaku sing isih ana. Iki kan kalimate wong pegel to, Nduk? Kalimate wong lara ati to? Nggih, napa mboten? Mulane padha sadar kabeh awakmu, Nduk. Ayo ninggal nang anak, ninggal ilmu, ojo ninggal dunya. Nek sampean ninggal dunya durung mesti dunyamu manfaat kanggo sing mati. Ora urung sampean dunya mengko dienggo royokan anak-anakmu. Dulur gak kenal dulur gara-gara rebutan waris, baten pinaten gara-gara waris. Mulakno sadurunge kowe sedo ngarep ngersane Allah, anak telu sawah telu ndang dumen kabeh, amre besok nek mati ora gegeran royokan waris. Oh, gelem semene gak gelem semene dalange wis dobel ngger. Kilo gelem jawab asih ngene. Halo. Apalah artinya tertawamu? Kalau itu hanya merayu aku. Nduk. Diajeng Mbegendeng. Ora tega sejatine aku ninggalin sliramu. Tondo manunggalnya wiji atiku lan atimu mulakno awakmu abot ninggalin aku. Mulakno aku ya abot ninggalin sliramu. Tapi waktu jualah yang harus memisahkan di antara kita. Halo. Kalau ada sumur di ladang, janganlah kau lewati jeruduk. Geludong sopo sing nulungi wengko. Ya Allah, wis muga-muga dadi dulur dunia akhirat. Gus dalam jenengan pundi cedak duk melaku rong dino paling gede. Melaku kok. Wonten Gampeng Rejo. Terus senggone Sangkal Putung kalen, Nduk. Monggo nek jenengan badhe silaturahim nyambung paseduluran alhamdulillah. Nek ziarah Wali Kediri oleh mampir rong bis sak bis alhamdulillah semakin banyak tamu saya barokah rezekiku. Ning nek akeh-akeh gula kopi yang nggawa dewi-dewi. Lah iya ngremuk rong bis ya kan. Ya, halo. Nduk. Aku duwe penjaluk siji marang sliramu oleh boga. Angsal napa mboten? Lumane wong Mbegendeng wis tak rungokne tekan Kediri ngger. Siji penjalukku marang sliramu kabeh, Lila Nono aku pamit mulih ya Nduk ya. Wis kuwi ya Nduk. Gak aneh-aneh aku. Wis. Oh. Nah, kalau nek duduk-duduk ini berarti wis Nduk. Ya Allah, wis ngono yo ngger. Semoga-moga bengi iki oleh barokah awake dhewe ngaji. Amin Allahumma. Amin sing donga sinten iki. Oh kula matur suwun nggih. Allah kuwi adil, enek wong waras ya mesti enek wong. Sing donga wong waras sing ngamini wong. Keliru. Sing donga wong gendeng sing ngamini wong waras. Semoga-moga awake dhewe besok
enake piye didadekne wong gendeng kabeh karo Gusti Allah ngene. Lho, kan tadi aku kan sudah ngomong gendeng karo Gusti, gendeng dik, gendeng sholat, gendeng so, gendeng wirid, gendeng sholawat, gendeng istighfar, gendeng soda, gendeng kebagus. Ya iki mbok dalanmu gendeng iki sing iso ndadekne awake dhewe swargane Gusti. Mulakno enak dadi wong gendeng timbang dadi wong waras. Tenan tak kabari lho. Halo. Enak wong gendeng timbang dadi wong wa. Wong gendeng tau ngelek-ngelek wong apa gak? Nek wong waras. Bendina ya, Nduk. Wong gendeng tau ngrasani wong apa gak? Nek wong waras. Lah iya, wong gendeng tau maido wong apa gak? Nek wong waras. Mulakno swarga ki kanggo wong gendeng duduk kanggo wong wa. Ngono. Apa enek swarga nggone wong rasan-rasan? Ora enek swarga nggone wong maido wong, ora enek swarga ki nggone wong gen. Mulakno belajar gendeng karo Gusti, gendeng karo Kanjeng. Wis ngono yo ngger yo. Sing terakhir aku njaluk tulung marang awakmu kabeh. Muga-muga urip sing sepisan iki iso awake dhewe iso urip sing manfaat tumraping wong liya. Urip tegese urip kudu iso manfaat yo, Nduk. Sing nomor loro aku njaluk tulung marang awakmu kabeh. Gedhe lahir cilikmu mergo anane wong tuwa, sing wis sedo kae senajan ora ketok ing mata, ning kae sejatine ngarep-ngarep dungane a. Muga-muga anak-anake awake dhewe besok gelem dungane awake dhewe lamun wis sedo nang ngersane Gusti Allah. Sing terakhir aku alah-alah loro tok iki engko terakhire. Sing terakhir aku nitip marang sliramu kabeh ya, Nduk. Nek wis awake dhewe mati jelas pungkasane husnul khotimah apa suul kha. Nek husnul khotimah berarti awake dhewe belajar ngerangkul Gusti, aja gandeng Gusti, tegese mati-matian nalika nek awake dhewe dalam kondisi dzik eling nang ngersane Gusti Allah. Sing terakhir wis ping pira to iki mon? Telu. Wis gak sumpah iki terakhir tenanan iki, Nduk. Wis ing terakhir ayo ndonga tenan iki ya. Wis bismillah aku tak nang israi. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.